Mekah apa toh? Wetengku gedhi dhewe emah aku. Tapi ya Pak ya, santene. Dan oh gak gedhi nganune maksude. Pucuke. Nah, pokoke cuma kompor to. Sama iki. Ngene-ngene pesan sip. Simakan gendon lho. Rogi gendot iki foto. Lah ora foto iki lho yu. Mas, tak dicikani. Jajan. Percaya keter apa ora? Eleh gek portal malah dicetek. Terus direnek-renekne ae kuwi kok portal kabeh. Sok kenekane kok. Iki tak pangane. Malah ditangane.